Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa aswajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mohon wajasati warin semua para kekasih-kekasihnya Allah yang zahir maupun yang batin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Khususan wajasati wa seluruh para guru-guru saya yang zahir maupun yang batin, luar maupun di dalam diri saya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. San Ahmad Fahdoni Muson. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah. Ngaji, Mak. Yo ngaji sih. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Akhbirni, becik nyeritakake sira anil asya'i saking pira-pira perkara alladzina yajuzu kang wenang suturuha apa metune asya minal saking ngersane Maula Allah kang dadi bendoro subhanahu wa ta'ala. Ia utawi asya fi'lul utawi asya fi'lul iku agawe mungkinati pira-pira perkara kang mungkin watarkuha utawi ningali mislu memakinat mislu umpamane kita ayat ja'ala dadi ake sapa al insan ing manungsa ghaniyan ing wong kang sugih au fakiran utawa wong kang fakir sahihan utawi wong kang waras au sakiman utawa wong kang lara wasbahu lan pira-pira supadane dalika mengkon-mengkono kabeh. Coba terangno sifat-sifat kang wenang
metune sifat mau saking Allah Ta'ala yaiku agawe perkara mungkin wujude utawa ningali agawe perkara mungkin kaya umpamane Allah Ta'ala dadi menungso dadi sugih utawa fakir utawa waras utawa lara utawa liyane. Gusti Allah niku sifate wenang ya. Sifate Gusti Allah niku wenang. Artine kiambeke niku menciptakan napa mawon arep ndadekne sugih, arep ndadekne melarat niku suka-suka Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sifatnya wenang. Sak geleme arepe menciptakan menungso sing ihsan, sing dirahmati, sing dadekne melarat, sing dadekne sugih iku kersane Allah. Karena Gusti Allah niku gadahi sifat wenang, sifat kehendaknya Allah. Adewe niku